Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng rawuh wonten ing pawarta dinten menika. Kula Dinda Khaironisa badhe ngaturaken pawarta paling enggal. Inggih kula Yu Anita Wilyadingsi pawarta dinten menika badhe nyariosaken babagan peresmian margi anyar enggal ing Desa Tonjong Pasaleman ingkang dipun ajeng-ajeng saged ningkataken akses lan kegiatan ekonomi warga. Inggih kula Silpilia Utami ngalaporaken ing Desa Pasaleman ing wiking punika margi anyar enggal ingku nembe dipun resmiake daning pemerintah desa. Permisi Pakados pangajeng-ajeng panjenengan kalian wonten margi anyar. Matur nuwun, kula ngajeng-ajeng dalan anyar enggal nelika saged nedosaken mobilitas warga langkung gampil lan ningkatkeun perekonomian desa. Oke, matur suwun Pak Kades. Manapa manfaat ingkang panjenengan raosaken? Kanthi wontene margi anyar enggal pedagang gula lungkeng rame amarga kata tiang ingkang lewat. Mapunten Mbak. Manapa panjenengan rumiyin kesah nganggo margi anyar menika? Rumiyin marginipun risak lan angel dipun lintasi. Saiki marginipun sampun alus lan langkung aman. Matur suwun Mbak. Makanten pewarta saking lokasi peresmian margi anyar enggal mugi dalan menika seged muginani kangge warga setempat. Kula Silpilia Utami wangsulaken dateng studio. Matur nuwun dumateng reporter ing margi anyar menika. Makaten pawarta dinten menika mugi saged dados informasi ingkang migunani. Kula Dinda Khaironisa lan Yu Anita Wilyadingsi nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.